Nyekukruk piye? Warong napa piye to kuwi? Lho teng-teng. Lho,
orang-orang ini nek-nek wong lho polae koyo ngene iki ya mbok ya diimbangi apa piye. Lah pola-pola karepmu dhewe kok kon ngimbangi ngopo? Kowe krungu aku nyanyi iki mau piye? Lah ya biasa. Kok biasa piye to kowe iki? Nyanyi iki istimewa lho. Ala-ala istimewane kon ndi? Lagu gundul-gundul pacul. Heeh. Kowe dikemas karo lho kanca-kancaku koyo ngono kuwi. Piye? Lah ya wis gur ngono ae lho. Wis siap tanggapan iki pisan. Ala-ala sing arep nanggap ki lho sapa? Lho kok arep nanggap sapa? Ya awake dhewe iki berkreasi sik to. Alah kreasi. Kula enek sing nanggap sesuai. Tak omongi. Piye? Aku mau ki dikeki surat vaksin saka bapak. Oh. Bapak kuwi dititipi surat vaksin saka Pak RT. Oh. Terus dilungke aku. Terus? Lah ya kon budal vaksin. Eh budal no? Gah. Kuwi arep budal-budal lo undangane tak guwak kok. Kuwi iki gendeng napa piye to jane? Lah ngopo? Lah undangan vaksin kok diguwak iki piye to kuwi? Tak omongi. Vaksin kuwi bahaya yo. Bahayane piye? Lho kok bahayane piye yo efek sampinge. Alah, kowe iki srengane kok bangsa meden-deni koyo ngono. Eh, kowe iki diomongi kok ora percaya. Kowe aja sembarangan lho kowe iki. Kok sembarangan? Kowe krungu koyo ngono kuwi kok ngendi kowe? Lho lho, aneng aku iki krungu dhewe kok. Kok vaksin kok bahaya iki? Ngerti apa ora? Enek ora. Sing enek sing bar vaksin. Oh. Kuwi terus dadi stroke. Stroke iki apa? Kuwi lho sing ora iso mlaku kuwi lho. Stroke, stroke. Oh iya. Aku nek ngene iki kadang iki kangen kaya tanggapan ngono kae lho. Diam tenan. Allah gayamu kaya tanggapan. Lho, iki aku iki nek gelem ngene iki mau. Hah? Lho iki bakal duitku iki tanggo apa to, San? Tanggapan nang ndi-ndi ngono kae? Eh? Lah yen kowe payu tanggapan aku ya payu no. Sak ora-orane kowe iki penyanyi aku MC kok. Lah ya mulane kuwi. Ayo dhewe iki nggur karek ngenteni tanggapan. Wah, umpama duitku akeh ngono wis, Jan. Tenan. Lah nek aku ki iso ngono ya etuk duit akeh. Oh. Iya to. Umpama aku ki etuk duit akeh, kuwi arep tak nggo investasi. Ya bener no. Saiki ki kudu investasi. Sak ora-orane adek kudu mikir ke depan. Nek kudu mikir mburi terus ki jenenge kemunduran. Kemunduran. Adek ki butuh kemajuan. Kemajuan. Saiki nek nggo njaga seniman tok, adek ki wah, piye? Kamu kok ngerti dhewe to, di masa pandemi kuwi seniman ki sing paling terdampak. Contohnya kaya aku. Aku ki penyanyi. Lho, saiki nek ra entuk bergerombol terus arep golek duit kok ngendi kamu kok payuku kudu ngono kuwi. Piye? Lah ya kuwi mau lho. Investasi bener kuwi arep investasi apa kuwi? Lho, nek upama aku entuk duit tak investasike aku tuku tegalane tangga-tangga kae lho. Mburi omah kae? Lho tegalan jagung-jagung kae. Sing ngombok kae? Lho piye to? Ya ngono kuwi kudune. Lah aku tuku kuwi wis genah tak buruhke karo wong-wong ki wetengen kono ora wis beres gari bayar. Tegalombo? Tanduri jagung ya. Tanduri jagung. Wah, apik iki. Seneng aku kuwi dadi mikirmu kuwi cara-cara ke depan ngono lho. Ke depan. Jangka panjang, Dik. Maju. Nah. Wong maju ki bakale itu undunduane iki jenenge menang ki ngono kuwi. Wong ki sing penting ki gelem obah mesti mamah. Mamah. Ngono lho. Oh iya. Apik kuwi aku seneng nek kuwi. Lah yen kowe hasilmu. Ya nek aku kan ya sesuai aktivitasku to. Aku kan wong sing ora iso ning omah, ora iso kon betah ngono kan ora iso aku. Lah terus, aku ya nek mau invest kuwi sing apa ya? Kewan aku seneng kuwi. Kewan apa? Wedhus. Lah, lah, lah. Wah, aku nek umpamane ya, umpamane ndelalah ki enek tawaran utang sak M ngono, tak nggo tuku wedhus kabeh. Diet wis. Eh, beres. Lah kuwi sak M kuwi wedhuse terus pirang atus. Mulane kuwi jenenge invest sak oke-oke to, Gang. Kuwi piye to? Rekoso lho, kewan ki rekoso lho, Mon. Alah sing kandha sapa? Kok sing kandha sapa kena aku to lho. Kuwi nguntungke kowe lho. Kok iso tuku wedhus ki nguntungke kowe no? Sik to, kok iso nguntungke aku ki lho ngopo? Saiki nek aku investasi ku wedhus. Ha. Otomatis ben sore kan ngerti dhewe to. Ngetokke gotri sak mene-mene kae. Gotri untumu. Apa kuwi jenenge? Kuwi jenenge Sri Sebelah ki lho. Sri Sebelah ya ya. Kuwi to. Bukan iso mbok nggo pupuk, kowe rasa dadak tuku pupuk penak pora dadi aku. Oh iya aku iya. Aku ora nggur mikir karepku dhewe, butuhku dhewe, mikir kancane. Wah, pinter kowe, Mas. Masa koyo ngene iki kadae yo ade bersama. Dadi kuwi iso tak nggo pupuk ning nggon. Ya iya no. Ben sore kae kowe wah ngeruhi pupuk kuwi ya ta. Sri iso. Sebelah iki mbok keruhi. Wes kena. Iso ribun tanduranmu jagung iso ijo-ijo, iso kuning-kuning muateng kae. Iso ledung-ledung ya. Ya no. Lah ning kowe ya rekoso lho nek ngopeni wedhus dadak ngaritke lho, Mon. Lah ngopo dadak aku lagi ngomong to. Aku ki wong ora betah ning omah. Lah iya. Mulane aku pengen wedhus. Kok dadak ngarit ki ngopo? Lah terus sing arep ngopeni wedhusmu terus sapa? Ya wis diculke ning kebon jagungmu no. Lah ngopo? Lah ya ben mangan jagungmu to. Wah, lah nek ngono kuwi kowe jenenge ngrusak ngawur kowe. Kok ngrusak piye? Ngawur kowe.
rusakku neng endi? Loh, lah saiki nek wedhusmu mbok ubar ning kebon jagung, mangani jagungku kabeh. Loh, ngrusak kowe. Kuwi sing diarani padha-padha ya kaya ngono. Padha-padha untumu ngono. Kowe iki gelem sri sebelahe kok ya kudu gelem tanduranmu to. Lah jare kowe iki ngekeki kok iso sri sebelah kok gelem piye? Loh, lah nek nganti kuwi kebon jagungku nganti rusak perkara wedhusmu wedhusmu sak pateni no. Loh, ya kowe tak laporke Pak Ladusing no. Lho sik teko Ladusing barang ki ngopo? Panggil aku Siva. Tak tapuk kowe. Kowe dosa no kowe. Mateni wedhus kuwi wedhus ndek hak urip kok mbok pateni ngopo kowe? Lah kok ngrusak kebon jagung kok? Lho, sing ngrusak ki dudu aku lho, sing ngrusak wedhuse lho. Ya ora iso. Ya iso ae. Oh, pokoke wedhusku tak openi ning ngon kebon jagungmu. Ora iso. Engko kok pupuke jiku ana lho, aku pengen tak dadi wong iso tetep tak pateni kowe. Aku nek nganti mateni wedhusku tak laporke polisi. Kowe dekem selama 73 tahun. Lho, ra iso kowe ya tak laporke no. Lah ngopo aku malah rusak tanduranku kok. Lho, sing rusak kan wedhusku. Berarti sing dipenjara wedhusku. Lah sing duwe sapa? Sing duwe aku. Lah, kowe yo kenek yo. Ning kan sing rusak dudu aku sing rusak wedhuse. Ya bener nek sing duwe kowe kok. Ya karepe. Oh, kowe ngono kuwi jenenge kowe iki ternak ning ora niat ngopeni. Lho, kowe jenenge padha wae. Kowe jenenge nandur nek ra gelem mupuki kowe. Lah kowe mupuki jek kok wedhus kok. Lho, oh nek perkara ora entuk sri kuwi mau ora masalah. Lho, ora masalah piye? Penting wedhusmu sing rusak kok. Wong wis bacut dildilan dadi kok. Lho, ora iso. Iki sing dirembuk apa to? Anu Dek, iki aja melu-melu saja. Iki urusane cah gerang iki. Iki iso padudon. Sik to. Wedhusku dipateni kok. Iki rodok norene suaramu kebanteren. Apa ya? Heeh. Iki sing dienggo rebutan apa? Wedhusku dipateni. Wedhusmu dipateni. Heeh, dosa gedhe kuwi. Kok ya tegel to, Kang? Lah lupute wedhus ki apa kok iso mbok pateni iki lho. Oh, lah kowe kira ngerti weduse momon kuwi. Kuwi nek ngopeni wedhus akeh, kuwi ya diopeni. Oh niat ngopeni kok diumbar ning tegalane nggonku lho. Tegalan jagung dipangani weduse momon ya entek. Kowe iki ya kleru lho, Pak. Lah kok aku kleru. Jenenge nek wis niat ingon-ingon iki ya diopeni. Aja terus nerak tandurane tanggane. Sih. Piye? Kowe ngerti to? Heeh. Tanduran kuwi nek ora dipupuki, hasilnya kaya ngopo? Ya elek. Elek to. Ora iso lemu, wae ora iso api. Nah, ngopo kok wedhusku tak kon mangan ning tandurane bugang? Kuwi mergo engko kuwi sri sebelahe kuwi. Sri sapa? Srintile kuwi lho. Oh iya iya. Srintile kuwi ben dicuwi bugang ben go pupuk bugang. Kok wedhusku malah dipateni dosa apa ora ngono kuwi? Sik ngene weh, sik aku kok malah bingung. Saiki ngene. Wedhusmu ndi? Buktine batang di sing dipateni iki mondi? Gorene aku pengen roh. Wedhus sapa? Jari ini kita mau wedus mau harus dipateni. Wedusnya harus dipateni bukan. Wes mau pateni. Ya ya no wong rusak tanduran. Saiki aku njaluk bukti ini tanduran sing wes dirusak karo wedus sing wes mau pateni kita mau. Lo tandurannya siapa? Ya jari tanduranmu piye to kan? Lah ya tanduran jagungku dirusak wedusnya mamon. Lah ya mulane saka kuwi wedhuse mbok pateni to? Heeh. Lah saiki aku njaluk bukti gawonen rene wedhuse karo tanduran sing dipangan wedhus kuwi mau lho. Kok ribet ngono to rumangsaku? Anu kok wong kuwi mau lagi umpama, kuwi mau ki perencanaan lho, Dik. Ceritane kan ngene to, aku ki misale wis usum tanggapan laris. Ora, aku kok sesek ra paham karo kowe. Aku dadi bojomu ki wis 5 tahun lho. Maksudnya piye iki mau? Bojoku wis 5 tahun. Iya to. Kok capek ngono lho kok iso. Piye? 5 tahun iki hasilku opo? Ora, iki mau maksudnya piye? Wedhusmu dipateni aku njaluk bukti, terus tanduran jagung sing dirusak wedhusmu aku njaluk bukti kok rencanai rencana piye to karo iki? Critane iki to, aku kan mau jagongan karo bocah iki to. Heeh. Bukan iki. Besok nek nganti ade tuku utangan sak miliar, kuwi dienggo apa? Aku tak nggo tuku tegalan mburi dienggo anu wong kuwi mau ki rebukane karo deknen ki lagi umpama. Iki mau umpama ngono to. Heeh. Wah sing ku ngrungokke tenanan. Mangsa aku kok iso. Kok malah kowe nesu kuwi. Kowe iki wong do kurang gawean ngono apa piye to? Rembukan terus entekane dadi padu ngono kuwi mau. Lho sing padu ki sapa? Lah repaten-patenan kuwi mau. Lho. Sing arep mateni sapa? Wong aku rembukan karo momon ki serius kok. Kok iso? Wis rasane anggo umpama, kowe kok suwe-suwe malah padha bento ngono to saiki. Iki to. Heeh, ya kowe barang kuwi. Nek aku wis suwe dan kuwi. Wis kono do omongan dhewe kono aku tak mulai sik. Lho, kowe arep gua batang wedhusku kowe. Eleh kok. Tak antemi lho kowe. Oh sing arep buak sapa? Aku arep mulih madang sik. Kok iso? Ayo kowe arep madang lawuh sri sebelah ki mau mesti tak antemi neh kowe.
arep lalapan jagung kuwi mau. Ya wis nek temu dhewe ora mau. Minggir metu nek kene lho kok iso nyawang aku kok. Lah aku arep liperene lho. Bae lho. Wong aku ki wis arepe. Kuwi gendang ora rabi. Alah lho kowe iki wong ketok adikku ki jane apa aku ikhlas ora ikhlas. Lho sebabe apa kok kowe ora ikhlas? Sik tok kowe ngomongke ikhlas karo ora ikhlas rumang sama aku dadi adimu iki ikhlas ngono kowe. Apa kowe ki ra ngerti iki ki maune sapa? Sok iki sapa? Lho iki ki biyene sadurunge tok kowe karo aku. Sik rene sik. Kowe berarti ra jujur kowe. Lho kok ra jujur kowe? Kowe gabusi aku kowe berarti. Sik gabusi sapa? Aku ki bacut wis 5 tahun karo. Lho 5 tahun lho mergo kuwi dadian karo kowe mergo aku karo deknen ki ora anu beda keyakinan kok. Lah ngono kok mbiyen kowe ra kon, Dok. Karo aku. Lho ngapa ngomong kowe? Lah kuwi nyatane beda keyakinan ki. Lho beda keyakinan kok. Lah iya, nek padha keyakinan mesti dirabekke ta kowe. Lho ora masalah kuwi. Lah piye to? Beda keyakinan. Aku yakin gelem, dek yakin moh ngono lho. Oh, alah tak kira. Wis kok kono dak rembukan kono. Aku tak boleh aku. Oh, alah. Kang. Pengkon yang tekoni bapak to. Nek kon pasti aja gelem. Ya rene sik. Ngapa? Sik lumayan. Nih, Dik. Ning kene lho. Kowe waras to? Ya waras to kowe iki nyapo ngono lho. Lah wong kowe ketok kawet mau gur ngomyang wae kok. Ngomyang gara-gara kakangku lah aku nduwe kakangku sedih tenan. Aku iki jane ngopo kok ae dhewe ki randang duwe anak? Anak? Iya to. Lu jenenge anak ku ora kena dijaluk, ora kena dimoi lho, Kang. Ya ning kan ae dhewe ki iso usaha to. Ngene lho, kok sampean geger arepe duwe anak? Lah wong sampean 2 taun iki nganggur aku gur mbok pakani sego sambel saben dina. Lah nek nganti ndek anak-anakmu ya arep mbok pakani apa? Ya sambel padha ae. Mangsane ya. Ngene lho, aku iki ngopo kok karo kowe iki randang duwe anak iki mergo ya enek kae. Ya ora kok iso. Saiki kok ana ora piye to kowe? Kowe ngerti dhewe to. Ade lagi nganu ngono kae didodoki wong siji kuwi. Sing kleru kowe. Mulane iki bubung wong e mau lunga. Aku ya arep wis piye ngono ae lah. Aku isin aku. Lah ngopo isin? Oh wis dadi bojone 5 tahun kok sik arepe yang-yangan ngono kuwi. Ya ora yang-yangan. Mikir butuh genti ngono lho, Kang. Ya awake dhewe iki nak ya suwe to, Dik. Ora ngene iki. Ki arep ngopo? Hah? Aku nek ngene iki no kelingan biyen sepisanan arep mbok pek lho, Kang. Lah ya mulane iki aku. Dhisik awakmu isih langsing ning saiki abuh ya. Heeh. Oh, lah ya. 2 tahun Dik, Pray. Cocok susune ya, Kang. Kandhane aku hijan ngombene nggur tajin tok lho, susu apa kuwi iki kok. Ora ngetok-ngetok kedopeni wong wedok lho ya. Sinawang ta tan boseni. Gayamu. Ngono ngomongnya ra bosen nek ning jaba nek wong wedok liyane ya mbok lirik te kok. Nyawa wong ayu lemah rekoso tak lakonane hangger aku itu nyawa wong ayu lampimu apa yen mati aku wis kuro hangger tresna kumbo tompo saumpama golek wong wedok liyane aku ya iso. Lah iso nyatane omah-omah 5 tahun ora duwe anak sampean ya isih setia karo aku ya Kang ya. Trisno kuwi ora nyawang apa to? Dadi padane to. Aku karo kuwi 5 tahun. Iya. Urung dikeki keturunan. Ya wis sabar to, sing penting ade gelem budidaya. Ngono ya Kang. Lho iya no. Ya ajen rekoso kaya ngopo ya Kakang, tetep wong loro. Wong loro. Lah iso. Ya.
rekoso wong loro, penak wong loro, terus engko duwe bojo loro. Aku ro kowe mesti wong loro dadek keji. Ngono iki. Iki arep kok wis dandan arep ning ndi to, Dik? Aku arep ning pasar. Sik, aku kok koyo kelingan yo. Ijo. Sampean dino iki vaksin no? Oh iya no. Kudune vaksin yo. Gen imune kuat, ngerti ora? Nah, kuwi dhek paling penting. Wis vaksin wis rampung. Saiki genti sampean. Engko aja nganti telat sing teko ning posko. Alah gampang, Dik. Aku tetep vaksin lho. Mergo ngene lho, mergo aku kan aku yo sayang karo kowe to. Iya. Nek kowe vaksin, nek ora gelem vaksin aja turu ning kamar. Ora. Aku ning kasur turuku. Nek aku ora vaksin kan aku mesake kowe to. Mesake piye? Lah nek aku nganti kena apa-apa, terus nggawa apa-apa, sing tak tulari ra ya kowe to. Tenan ta ngono kuwi. Kuwi iki kabeh mergo bukti tresnaku karo kowe. Iya, kakang aku percaya. Gede iki wis sawan. Sing joprok neng kene to. Lah pripun to, Pak? Ya lek budal. Budal teng pundi? Vaksin. Kowe iki diperintah wit wingi kok ngeyel. Sik to, Pak, aku iki bingung, kula iki bingung. Bingung ki bingung perkara apa? Vaksin iku lho. Lho, vaksin kok bingung ki sing mbok karno piye? Ya, kowe mangkat ning posko genah wis divaksin. Cetho to, ngopo bingung? Ya ora ngurus so gampang niku mangkat terus divaksin. Lah kok ora segampang kuwi wong kowe iki genah wis tak wene undangane to, kari nggawa rono to. Nggih, ane. Lah iya. Ngopo dikandhani kok malah? Kuwi wedi. Lah ngopo wedi? Ya wedi, wong jenenge wong wedi kok, Pak. Iki ki wayah awan, wayah esuk. Nek kowe wedi, mengko tak terke ya ora apa-apa. Kula iki ora wedi karo dinamit niku mboten. Ning wedine iki karep vaksine niku lho. Kok wayah awan bareng, nek bengi kula ya wani. Sik, vaksin kok wedi iki sing mbok wedeni iki apane? Lah niku sing dereng kula goleki. Ning kula wedi karo vaksin niku. Ya nek vaksin kuwi lho ngono. Lah nek vaksin iki jelas. Sik to. Mon. Kok kowe wedi karo vaksin ki? Vaksin ki rumangsane mbrakot kowe apa piye? Lho. Sing tak karno ki wedi ki apa dampake apa apane ngono lho. Ya kabeh. Lho, kabeh piye? Engko nek ndelalah terus divaksin. Terus dampake lho. Lho, dampake lho piye? Wong wae enten sing crito nek bar divaksin terus setrak barang. Setrak ki apa kok setrak? Mlaku mekeh-mekeh niku lho. Alah, kuwi setruk. Lah jare bogang ngoten kok. Lah, sing kandha niku bogang, Pak. Bogang. Bogang. Kowe diomongi ngono. Nggih. Undangane wis dibuak kok. Bogang. Rene. Iki ya ora cetha dadi bocah. Ora cetha tenan niku. Rene, Pak. Tenopo, tenopo? Iki sing mempengaruhi momon iki mek kowe to. Mempengaruhi napa? Ya perkara vaksin wedi kuwi. Lho, eh, kowe nek dandani wong tuwa sing sopan meneng isor. Ya kowe nek dhuwur kok. Lah aku lak ora dandani. Sing dandani kowe. Ya wong loro kuwi kok. Mangsane kowe tok apa piye, bogan tok. Iki leh mung ngandani piye, leh pengaruh piye. Lho, kula wau nggih pun ngomong kalih momon lho, Pak. Ngomong piye? Pun nangsal undangan. Lah terus? Lah nggih sing maringi jenengan ta wau. Ya karo kowe barang. Lah nggih. Lah kok ora mangkat? Lah duka niku turune wedi ngoten kok. Sik to. Kowe kok turune wedi wong sing ngandani kowe dhewe kok. Nek vaksin iki jare dampake ngono kae. Kowe ngomong ngono ora? Ya diomongi cene ngono lho. Sing kandha sapa? Ha niki lho, Pak. Sing kandha sapa? Lho, lha nggih kuwi. Dampake apa? Sing kandha sapa? Bahaya, Pak. Kok bahaya? Bahayane ning ndi? Nggih efek sampinge lho. Efek sampinge apa kok bahaya? Nggih medeni. Ora ana kok medeni efek samping kok medeni. Wong niku jarene kula pun krungu-krungu kok. Kowe iki aja percaya jarene, kandhane. Kabeh mau ora jelas. Lah ora jelas pripun niku wong akeh lho, Pak. Kene ya tak kandhani. Aja percaya berita-berita sing kira-kira ki nyengsarake kowe.
kuwi jenenge huwak. Ha, huwak. Huwak. Huwak kono apa huwak kene? Kuwi lho berita sing ora cetha ora jelas lho. Sing ngapusi. Kuwi sing diarani berita hoax. Ya wis pokoke ngono kuwi. Huwak iki apa? Ngene lho mon, Gang. Tak kandhani ya. Jadi sing jenenge vaksin kuwi penting kanggo ningkatke imun supaya awakmu sehat. Ngene tak critani, ibarate ngene. Ibarate ragamu iki, nggih. Raga kuwi ra ibarate kerajaan. Wah wah wah. Kerajaan utawa kraton kuwi kan kudu duwe tentara. Prajurit. Nah, prajurit. Prajurit. Kanggo ngantisipasi apa wae. Nggih. Nah, kowe disuntik vaksin, padha wae kowe disuntik diwenehi prajurit sing akeh dilebokno ning awakmu. Paham? Nggih. Nah, apa sebabnya kok ngono? Kanggo nanggulangi sing jenenge tentara Covid kuwi lho. Virus corona niku. Nah. Nek ana virus utawa Covid-19 sing arep nyerang ning awakmu, kowe rasa bingung mergo wis ana prajurit sing nglawan virus kuwi. Ngono? Mula vaksin kuwi penting. Iki lho. Iki akibate kowe anggere ning kono kondong ini iki kono kondong ini iki ngene iki. Ya kowe barang kuwi. Lho, kula lak korban to, Pak. Saiki ngeten. Saiki sapa sing ora wedi? Wong arep mangkat vaksin kok terus dia kendon-kendoni nek sing jare bar divaksin mati, sing jare bar divaksin terus efeke ngono kae. Halal barang, haram barang. Lho, lho. Kuwi iki ora. Dadi kabeh mau wis diuji. Kabeh wis diuji dadi barang apa vaksin kuwi ora halal. Ora haram kok ora halal. Lah. Berarti posisine vaksin kuwi teruji klinis ya? Halal. Halal. Terus efek sampinge aman. Aman. Ngene iki. Kowe tanggung jawab nang ndi? Dadi aja kuwatir iki barang haram dudu halal kabeh wis diuji klinis. Kabeh wis nganggo. Lho tiba anak-anakku kok angel iki. Angel, kowe iki angel lek. Aku wis ngomong to karo iki. Kowe iki ya diomongi kok malah ngandani. Lah kowe vaksin undangan malah mbok guak ngono kuwi tanggung jawabmu sebagai warga piye kowe iki? Lho kok tak jupuk. Nduk, kene. Lho. Kok kowe nah. Ning omah? Lho, iki lho, wangele bojomu iki lho. Angel pripun to, Pak? Wong sing pengen tu wong tuwek we vaksin disiki. Bojomu wis. Niki kok, Bapak kok. Niki mangkat apa genang doprok ning kene ngono kok. Nah, wis kono. Landan ono, Nduk. Iki malah marai. Rene, adah-adah. Piye, Dik? Kowe pengen tak openi apa ora? Lho ya ya no. Kowe pengen tak sanding apa ora? Ya ya no, saat iki aku ora iso openi. Manut. Lah kok ora gelem vaksin? Undangane diguak bogang. Lho kok mbok guak? Ora engko tak jipuk meneh kok. Lah wong mbok guak ning kali kok ana goleki ngono. Lho kok tak cegat no. Cegat endi? Ya cegat moke kok. Kok ya angel ora umum lho. Wis, nek perkara undangan wis mbok guak, mengko tak jalukno meneh. Pastu lho, Pak. Heeh. Ngene lho tak kandhani. Dadi tenane awake dhewe kuwi urip ning jaman sing angel. Durungane kuwi ibarate bengi kuwi bengi sing peteng. Peteng dedet lelungan. Banjur ana rembulan sing cundul. Najan mung separo. Ning bisa madangi jagat tegese iki wis ana trontong-trontong pepadhang kari kowe-kowe kabeh pilih urip ning kahanan sing peteng apa sing padhang nggih nek kowe kepengin urip ning kahanan sing peteng ya wis kabeh mau sing nanggung mung kowe dhewe. Neng bedo nek kowe urip neng kahanan sing padhang. Vaksin. Sing krasake sehat ki ora mung kowe ning kabeh urip sehat. Jadi kabeh bakale seneng. Nggih, Pak. Kulo siap vaksin. Siap. Nggih, kulo nggih. Kulo tresno kalih lingkungan kulo. Nek kabeh do siap vaksin,
teko awake dhewe kabeh. Bakar waras bebarengan. Nggih, Pak. Ngerti? Ya mes vaksin iki. Man. Hah, gedet ya. Nurut ning kolamu delok tak nguyuh. Wis vaksin urung? Ya urung. Wah, ya ora iso no. Nek arep nurutmu ning kolah iki kudu duwe ngene iki lho. Heh, ngene iki. Heh. Lah kegunaane vaksin ya arep go nguyuh. Lho, ya ora, paling ora kan aku ora nampa resiko. Vaksin sik lagi nurut nguyuh. Lah kowe iki wong e angel kok. Ya ora angel resiko ae. Ya wis nek no. Ngopo barengmu ya kowe? Lah arep mbok adahi opo piye? Budi.